Halo, assalamualaikum dan salam pinggiran dan kulo solikin dan asine kulo ki raja Jawa. Aning amarga huruf G ku ilang, saiki aku dikenal solikin, hidupku miskin. Mirip yo dan miskin, solikin. Cocok kayak kan, setidaknya cocok bagian burine dan. Tapi aku ora khawatir dadi solikin dan. Aku tuh lebih khawatir lek sampai huruf G ku nyasar nang Rusia ketemu presidennya Vladimir Putin. Wah, apa gak bahaya dan huruf G ku mau ketemu Vladimir Putin sing maune presiden berkarisma Vladimir Putin jadi Vladimir Putin. Saya iso karismane ilang dan tinggal dolanan cacah mesum iku. Pancen kudu hati-hati sih dan senajan saurup iku kudu diperhatike. Meneh nek awakmu menteri-menteri, wah iku nek nganti huruf ini ilang apa ora bahaya dan sing maune menteri-menteri pembantu presiden bareng ini ilang dadi menter-menter saka pembantu presiden dadi ciri-ciri udun apa ora bahaya dan terus ini dan eh nek awakmu dadi menteri-menteri iku yo kudu hati-hati. Pemenah nek urusane menteri urusan karo pangan dan wah bahaya zaman saiki dan wong-wong kae mbok sediani beras nggo ngisi lambung. Lah sing dibutuhke foto galeri, foto nggo ngisi galeri. Jadi apa-apa ku dipoto nek meh mangan dan mangan lele dipoto, mie ayam dipoto, bakso dipoto. Wah, nek zaman biyen mbahku kan atau nate ngomong dan jadi mangan sing paling enak iku lawuh ngele. Aning saiki lawuhku malah ngeluh dan ngeluh ora ono sing dipangan maksudnya dan. Jadi nek dhisik lawan mangan paling enak lawuh ngeluh, saiki mangan lawuh difoto. Aku tahu dan dijak mangan koncoku. Arep mangan lagi nyekel sendok loh ya. Di stop stop stop. Wah, golek background sih. Golek angle sih. Padahal lho dan tiba arep mangan jengkol ae dolak alek jengkol ae. Mbok foto kok angle dhewe tetep jengkol dan dadi yo koyok-koyok iki wong saiki luweh wedi dianggap ora mangan timbang ora mangan dan ngene iku. Bar mangan dan lumrahe wong mangan bar mangan tak yo ngombe to dan. Aku lagi arep ngombe di stop neh dan foto foto after mangan. Padahal aku wis plokiken keloloten jengkol dan iku piye nyejal. Misalnya kejadian aku seretan terus rasa ambekan lah bablas aku dan terus wong-wong iku mesti engko upload video. Ya Allah ya Allah kin mau bar mangan jengkol bareng kok bablas. Iku mergo rambut entuk ngombe dan mbok kon foto sik. Matur nuwun kula Soliking salam pinggiran.